Cakotanmu jane piye to? Wut. Iki wong-wongan apa to iki? Lah ya. Gak krungu. Ngisi-ngisini to kowe iki. Ngisi-ngisini ngerti ra? Piye to Mar iki? Ngerti ora ngisi-ngisini? Bocah koyo butuh. Lan aku tenanan to Mar. Kaya aku mau joget tenanan. Ngisi-ngisini kok Kediri lah dhewe iki, masa koyo ngono to penampilanmu iki? Iya to, Ngapa kowe iki lho? Wis diseneni kudune ya manut ora aja bantah to, aja bantah. Loh, senep. Kadung perform iki, Wis ngene wis. Go sak ganoan ya. Wis padha ganoan padha. Ora sak ganoan. Rambutnya padha. Penonton begitu, rada maju. Tengah, rada maju. Terus. Maju neh. Terus. Maju terus. Rada maju penonton ben ketok. Isin wong nge-share aku kok. Sebut seri kowe iki apa? Rada maju penonton ben ketok. Lah ngono lho, kan ketok gentle to, jan mengoteng. Oh, iki. Susune gede san. Tepuk tangan buat Mas Mar. Nah, itu. Hei. Roll. Nyapa? Nyapa? Mar? Suwek. Di ngapusi we. Ngisi-ngisi iki. Anjala ado-ado kok. Woi, tanggapan ping pira-pira rambut jahit iki nyapa to jane no? Wis tak jahitne. Iki soal iki kesesetan iki.
Nggih soal kepang ora kena to. Kowe iso salto gak? Tremane kowe mau ngono glundung iso ta aku. Lho, kene salto ping 15 iso. Soale iki raga Bathara Putra lho iki. Ayo. Dudono blek. Kowe salto, aku salto, oke. Ngene, aku salto langsung mbok susul salto. Tenan ora? Setuju ora penonton? Ya. Wong kene setuju lho. Wong kene gak ngapusi tenan lho ya. Didelok sing salto sapa, sing gak salto sapa. Didelok tenan ya. Janji ngapusi tenono. Cek, dicepot cek lho, rompene dicepot to ben ketok gagah. Rompemu cepoten sik. Aja cepet aku kerokan iki Mang masuk angin iki Mang. Ora kerokan mburi wong. Ya jajal aku ya. Oh alah ya Allah. Ayo. Ayo blek. Oke, Mas. Heh? Sik, werene kowe kan wis salto to. Lah aku urung seri iki keri blek. Kene kok. Piye, sermu piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah. Masyarakat Bah, masa. Nyapa to? Aku ki ngene iki yo. Masyarakat Gilang iki wis tak akoni jos-jos wonge iki to. Apa meneh masyarakate beh iki urung Pak Lurah iki ya to. Pak Gilang iki ya to. Pak Gilang. Pak Gilang kuwi lho. Lurah jenenge sapa? Yanto. Masa Yanto? Sinten, Pak? Wes Pak Bambang iki ya to. Pak Bambang tuku gedang. Lah wonge panjenengan tuku gedang ki nyuguhi wong-wong ngene iki yo. Iya wis salame kupingmu budhek kuwi jene iki. Rene sik. Ki maju iki piye dijene iki, Tang? Wah. Pripun Bu iki piye lagi kok ndas sak menekean iki. Masyarakat Gilang kula dongakne panjang umur. Seger waras. Rezekine kathah. Wis pokoke ora enek alangan sak punapa-punipun tulung agung aman sejahtera. Lurahe tambah sukses. Ya toh? Heh? Mau mesti enak kere-keren. Ya ngene iki ya pokoke masyarakat Tulungagung iki bebas dari cobaan wonge sugih-sugih kabeh ngono lho. Takoni Mario. Oke. Wong Tulungagung iki sugih-sugih kabeh. Heeh. Dan wong koyo yo mandor yo bos akeh ning Tulungagung. Akeh. Akeh banget. Ya ya mengko sing aku saltono nyawer wong-wong iki kira-kira iki. Wis ngene wis. Wis Piye? salto iki dicepaki ada ngono ben wong kene iki nyawer ngono lho. Bah, mengko dikira malah wong kemis enggak dhewe. Nah. Kediri Bose Raga Bathara Putra ya ora sepele iki. Bah, los iki wonge iki ya niki. piye? Nyapa? Lah, itu piye? Bebas. Wes rasa bayari. Pak Ribut iki lho, peh kaya angin Pitu jene isi. Pak Ribut iki tenanan peh duwite ya kentalan iki. Pak Bambang iki duwite ya kentalan iki ya niki ya. Lurah iki. Lurah ya kentalan tak dongane panjang umur juga waras rezekine akeh gawe tentrem masyarakat Gilang iki ngono lho ya to. Allahumma. Bapak Lurah wonge sregep ibadah. Anyari. Biasane gak koyo ngene. Biasanya apalan ini mesti apalan dhisik. Anyari. Lho, lah ngene iki ya jek tas aku lali ya. Jajal, si eling Bapak ora. RT aja lali salate. Anyari. Bapak RW ayemno masyarakate. Wong Gilang muka panjang umure. Asik. Allahumma. Bah, anyar iki biasane gak koyo ngene. Anyar biasanya. Gak koyo ngene. Aku yo lali yo. Iya ta? Enek terusane ta? Heh? Yo wis ngono ki tok. Ya ta. Oke, pukul Mas. Ya, santuy. Yo. Nah, ayo. Iki lho bocahe.
Mari tepuk tangan yang meriah. Semar. Hei! Wow! Lo! Wow! Sopo beton le. Mek gontok itu jelon. Susune wis gedhi. Wetenge gedhi, jane meteng to jane. Aku salto tak kira lemah banget ya weh padasan. Ngerti ya to, Mar? Iki uduk kalangan jaranan. Kalangan pentas seni, pensi. Kok ini sekolahan lho. Ndodok nyapa, Mas? Gila. Wonge lho. Ndodok ngene tok. Bapak lurah lho. Ngene yo. Ngadeg ora iso. Bapak Bambang lho, Beh. Gawe pentas seni kaya ngene. Lho, sik aku takon. Lho, ero gak piantune Pak Bambang kaya piye? Lah, ya jelas urung to. Ngene lho. Enten to piantune? Pak Bambang. Oh, alah Jan, tak kira iki wayang iki kene lho, Mar. Lah gawe udeng kok. Iya. Gak banteng to, Pak? Jenengane insyaallah tahun ngajeng iki tambah sukses. Nggih to, rezekine sampeyan iki kaya banyu berantas sing gak iso sate lho, Pak. Lah, tepuk tangannya mana? Iya. Tapi yo ning pantese. Lah, pantese Pak. Kayak padune, Pak. Ngene Pak yo. Nggih boten Ngene, Pak. Ngene Pak Bambang yo, tiwas tak cepet udengmu yo, pantese lah, pantese. Tak atraksine nggih, Pak. Monggo, mukul Mas. Saltone. Mari tepuk tangan yang meriah. Aduh. Nyapa, Mar? Loh, nyapa? Atraksi matamu picek. Lho nyapa iki lho? Sandale aman matamu enek pakune iki lho. Duh, mosok nek pakune. Ya atraksi cap tai iki gene. Kowe ra iso. Ayo, Mbak Maya. Teman Rene, iki iso atraksi blek do ngenyek kuwi. Sering kandi ya iki. Lah, kowe iki salto kita cepaki ada ya duit. Iki gak ada duit, Mar. Dia ada duit, berarti disawer. Ora nek wong nyawer belas kok. Lah. Ini, Pak. Tulung ana, Mar, tulung ana, Mar. Aduh. Gede. Wes dukno. Piye, Mar? Amit. Oh, matur suwun. Iki sampe lurahe pundi? Oh, nggih. Iki kok saking pundi, Gar? Oh, Pak RT. Disawer Pak RT. Pak RT kaya ngene ndahne lurahe kaya apa? Tepuk tangannya mana? Gila, ndahne Pak Lurahe Pak Bambang kaya apa? Duwite ya kentalan kuwi. Pak Bambang sandinge Pak Badang kudu gedang jeglek. Pak Bambang pundi? Oh niki. Kok kleru nek berarti. Pak ngapunten nggih, Pak. Ngapunten, Pak. Nggih, ngapunten. Mugi-mugi jenengan panjang umur seger waras rezekine kathah. Mbak Maya. Niki ngeten Mbak Maya. Aku lek masalah salto karo ciblek kalah. Ah, ngono Mas. Terus? Iki pamane nyanyi no piye iki? Ya Mas, gak apa-apa. Oke, Oke. Oke, untuk waktu
Ya kalau disawer lho, Blek. Blek tadi blek tadi. Wis ben, diblek ben golek duit gitu. Sampeyan nyotot wong loro gak usah tak golek duit aku. Apa-apa, ayo. Oke. Monggo. Pak Ribut, ngapunten nggih. Sampeyan nyuwun lagu napa, Pak? Wes oke, masyarakat mriki nyuwun lagu napa? Lek kula kalah Bu salto panjenengan. Tapi lek pomone lagu ya pedhot wong-wong iya niki. Mas. Ini tadi ada request lagu dari penonton. Nggih. Minta lagu Gus Dur. Oh nggih, monggo. Ya, dilayani ya. Dilayani, ya. monggo. Oke, khusus buat warga. Nggih, siap. Tolong aku. Tolong aku. Yuk. Tak layani. Oke. Siap. Agomo. Mas Irfan monggo. Pemuda Gilang. Oke. Soal lagi Rogo Batara Putra lagi. Ora sepele, bukan kaleng-kaleng Pak Ribut. Muga-muga tanggapannya lancar, rezekine oke. Wes to. Ora iso. Monggo Mas Irfan. Soal RBP lagi. Bapak Ribut, aku wongmu. Korban ambisi reformasi palsu. Monggo Mas. Hei. Oke, kilo Pak Ribut. Anakmu lanang iki. Hei. Di kucing di asu. Monggo sing mau nyawer Mbak Maya monggo. Hei. Blek. Mbak Maya lho ono. Rogo Batara Putra lagi. Gilang ora sepele bos, bukan kaleng-kaleng. Rodok separuh Mas. Matur suwun wong Gilang. Obah wong ayu. Maya lho iki. Bintang. Wah. Mas, mbok pukul kendang ya ora apa-apa kuwi. RBP lho iki. Ayo Sat, obahno Sat. Mek meneng e.
Langsung pukul sik Mas. Dik dik